Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iti copo ya, Lek? Iti atu ya, culo-culo. Oh, ton ta lo. Apa ah? Tok epon-epon. Dak seneni makmu ta, tulinan epon. Entek-entek ipu ta lo. Cante ae po, Lek. Anu, ayo yo dulinan bal-balan. Emo ah. Atu malene ne cipu. Haya, cipu opo? Ayo ili ae lu adek cipu-cipuan. PL tuh dulung mali. Loh, emane ono PL dah? Aku tok lali yo. Ono yo. PL itun-itunan itu lho. Tapi maci yo dah ono PL, aku yo cinau telus. Cinau tok telus-telusan. Koyok mimik cucu ae. Loh, cek pintel yo. Jalene, lek pintel itu oleh uwe ateh. Ico gawe tuku helikopter lho. He, lek pintel itu tok gede dadi dotel yo. Tahun itu mesti jenengane uwe Ius. Lah podo ae, Cilek. Dotel lah uwe yo ateh. Ico tutu helikopter. Aku tak tenang dadi dotel. Aku pengen dadi alek band. Aku kan pintel nyanyi. Oh, coba ton lo ndak lagu-lagu dari Indonesia. Emane ton lo yo. Apa ae coba? Wah, malah ganti taton. Lagu-lagu daerah itu contohnya Injit-injit cemut, Kakak tua, Anak tambeng kaya, Jali-jali, Colelam. Wis wakeh polek. Lah lek, lagu La Caca Yangi kalau Benawan Colo melok lagu daerah Indonesia gak? Ya jelas lek. Lagu La Caca Yangi ku lagu Indonesia. Apa maneh Benawan Colo? Itulah lagu Mbah Gesang C. Terus lagu Indonesia cing ton lo apa? Ayo coba Nani. Iya wes, empek-empek campur tau lo deh. Cetil deh. Biarkan aku jatuh cinta. Tak peduli tau berkata tuk mau atau tidak, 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 tidak. Api yo juala tuh. Ayo ilik tok Nani. C I N T A. Apa oce yo? Kuping tu lacane toyo di tuduh alawan. Wes nang cinau tana lo? Awan-awan ini tok tinau cih lek. Lo lek cinau itu awan benih icu lo. Pintel. Lah terus kulinane kapan? Yo untuk cole mali bubuk ciang. Wes lo itu PL tu tak mali-malin tu. Ndi cek galapanmu nontok. Iti galapan tu. Ndi. Iki lak cuma coale. Terus galapan mundi. Loh, iki mau yo tulisanku lek. Berarti yo galapan tu, Ce. Maksudte itu galapan dawapane coal itu yo. Oh, dawapane durung tak pikir. Entuk ae. Alah, ngomong ae lek dak ico yo. Atuh ico lo. Iya yo, percaya. Ayo itu nomor 1. Dawapane pilo? 1 tambah 1 sama dengan emane ton lo tonae gak elu moco atu lo yo matute atu nyonto ton ai nyonto dak boys plus si aha atu duwe ide cek ton dicon dalap to ale coba lek ditambahin ini kita dalap dak ton wah lek iti atu lo gampang iti. Boleh, PL tuwes mali. Cihui. Nontok po yo yo. Odok, tak oleh. Kudu galap dhewe. Wah, pelit ton yo. Titi ayo. Nene ae. Ton dolen nang omah tu cinau baleng. Tak dali calane dalap soal iti. Untuk mali cinau kulinan bal-balan. Temenan ta yo. Ton pikir atuh duyon ta? Iya yo. Percaya wis. Lah, mali cinau ton dak bubuk ciang ta? Entuh diceneni makmu. Jale mak, lek PL wis mali tapeh. Cetali-cetali dak bubuk ciang dak popo. Cip. Oh iya yo. Bayali ipun wakil iti sisan yo. Iya wis. Cihuy, acik. Lek nunu atu tak melunu yo. Oh cece, tak enteni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Acik bal-balan, hole bal-balan. Acik bal-balan, hole bal-balan. Wih, opo iti? Ateh kebuce. Dak ica bal-balan laan. Apa rek? Kebuce camean ta Pak Wong? Tak behe pilo Pak, ateh temen. Sing ndi? Sing putih ta sing coklat? Sing putih. Slawi. Lek sing coklat. Podho. Oh,
akeh ya, Pak. Sing ndi? Sing putih ta sing coklat? Sing coklat. Suket rong krencang. Lah lek sing putih? Podho. Apa aja, Pak? Kok mesti taton sing putih, sing coklat? Hooh, padahal jawabane lho mesti podho. Ngene lho, Rek. Soale lek sing coklat iku wedhusku. Lah lek sing putih? Podho. Kelak aku je. Mamu Kiti, atene nang ndi, Mbah? Yo jalan-jalan, Rek. Lho jalan-jalan kok gawe perhiasan akeh ngono, Mbah? Nah. Ngene iki, Rek, jenenge wong soge. Pirang-pirang tau nyambut gawe ku tak gawe los dol. Aku gak rewel, makane masa tuaku saiki soge. Jam tanganku emas, ali-aliku emas, kalungku emas. Saiki tak gawe kabeh, tak gawe los dol. Aku gak rewel. Gak bahaya tambah gawe perhiasan akeh ngono. Engko nek ana jamret lho, Mbah. Santai ae, Rek. Wong sing kena jamret iku golongane wong apes. Ya sampean iki golongane wong apes gak, Mbah? Lek aku iki ya wong beco, Rek. Mangkane karirku lancar. Losul gak ati rewel, saiki aku dadi wong sugih. Wes, Rek, aku tak jalan-jalan sik ya, Rek. Oh, ya wes, Mbah. Hati-hati ya, Mbah. Oke, siap mantap, Rek. Mandek, Mbah. Waduh, lek pengen selamat, serahkan semua hartamu, Mbah. Aku mau selamat, soale selamat lanang. Gak usah ngajak guyon, Mbah. Cepet serahkan hartamu, Mbah. Iki yo, Rek, kalungku tok ayo. Los dul, gak usah rewel. Iku serahno kabeh, ali-ali ambek tangan sisan. Waduh, ojo, Rek. Kismin mana aku kulaan. Milih melarat atau mati, Mbah. Aku sik pengen urip. Iki wis, pengen kabeh. Los dul, gak ate rewel. Mantap, Mbah. Selamat menikmati urip kismin mana ya, Mbah. Suun ya, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Mbah Mukiti kok nangis? Jale mau jalan-jalan santai. Iya, Mbah. Kok saiki malah nangis? Aku dirampok. Apa? Dirampok? Wah, Pak Polisi ki. Ngaget-ngageti ae. Namanya juga polisi, Rek. Selalu hadir di tengah-tengah masyarakat. Kapanpun, dimanapun. Lah, kok tadi pas Mbah Mukiti dirampok, kok nggak hadir, Pak Polisi? Lah, itu makanya. Dari tadi saya patroli jaga. Tapi kok nggak dengar saya teriakan minta tolong ya? Apa, Mbah? Kok nggak teriak minta tolong, Mbah? Sing dirampok, balang mulai ya, Mbah? Makanya sampean santai ae. Sing dirampok, barang larang kabere. Waduh. Kalau emas, ali-ali emas, jam tangan emas, los dol, hilang kabeh. Sudah kehilangan banyak barang berharga gitu kok gak teriak minta tolong sih, Mbah? Kalau saya teriak minta tolong, ya tambah habis semua, Pak. Lah kok bisa gitu? Gigi palsu saya kan emas semua, Pak. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng aja lo, Je. Suun yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culok Boyo yore. Awas, dunia panas. Awas, jangan lupa bece bom yang bledos.